kangen ning ati. Kangen ning ati, godak ora ndokan. Jenengan apal meneh. Sing nyuting, sing nyuting. Ya, sing nyuting sip ya. Ya. ANC. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Pamit karo aku. Duh wong ayu bebujanku ati susah wong kangen sliramu masuk Dawang bagus papujan aku. Ora beda rasane atiku. Awakmu krah ra bisa turun. Pewayanganmu ngerindu atiku. Ayo yo rina wengi tak anti-anti. aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sliramu kang bisa nambani ya ngono iki Mas karo wong tuwake mundak mandek leren se Leren. seneng aku karo sing ngedang kuwi ya Walah. masuk Sesuk ganti apa ya sesuk? ganti mbahmu elok kaya ngono ganti Pengedake keraton niku. nggih masuk ya Mbak ya Aja sebelah wong bagus tresnaku iki ora bakal layu. Orang suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu. New AMJ AMJ yo. Asal. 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 Iya. Mangga Bapak. sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Pamit karo aku. Duh wong ayu bebujanku
tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari amung sliramu kang bisa nambani. Hae hae Hae. nggih niki Mas MC niki Mas Nur Salim, Pak Bayan, Pak RT, Pak BPD saged nyekar sedanten. Mengke diaturi niku Pak Bayan, niku Pak BPD, niku Pak RT sing padha kula niki. Iki kathah pemetri budaya sing rawuh. Nggih, masuk Mbak. Ditutup niki. Nggih. Aja semelan wong tegas tresnaku iki ora bakal layu. Ora suwe aku bali bisa sumaning ana ing sisihmu. Nggih, matur nuwun Mbak. Matur sembah nuwun. Nggih, matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun nggih sampun katur adono lumantar kanca-kanca AM